lafate Allah ngoten pripun asal. Wah ya musik. Gusti Allah iku duduk lafat. Duduk lafat Allah Gusti Allah niku mboten gandeng karo kita, mboten pisah saking kita. Jadi kita niku duduk Gusti Allah, duduk sakliyane Gusti Allah. Makanya jangan bayangkan Allah niku di depan, di belakang, di mana itu tidak ada. Karena Gusti Allah itu orang bisa sama nyawai, tapi orang kan, orang gandeng. Lho kok ana perkara ora bisa ora gandeng. Nah, jadi kaya dene pitik karo ndok. Ndok iku gak pitik iku gak enek, sing enek ndok netes. Ndok netes kaya mlaku. Tapi iku duduk ndok, iku pitik. Cuma pitik gak enek sing enek ndok netes. Pitik karo ndok ya apa gandeng ya ora. Bisa ya ora. Wong sing gawe sing enek kuwi ndok, pitik niku ndok netes. Kaene pitik ngono lho. Nah, pitik karo ndok ora gandeng ya ora. Bisa. Tapi di dalam ijen-ijen ni ora kenek arane ndok. Lek ngono ki sikile ndok dudu ya sikile pitik mergo ndok ora duwe sik. Lek ki apa ndase ndok ora duwe. Das iki ndak sepe tapi pete ora enek sing enek ndok netes men makhluk ora enek sing enek Gusti Allah tapi Gusti Allah ora pisah saka makhluk ya ora gandeng karo makhluk ngoten lek ngono iki Gusti Allah tutup Gusti Allah gak duwe tangan iki anak Gusti Allah ora yo anakmu Gusti Allah ora duwe an nah, ngoten lho. Ai makhluk ora enek sing enek khol. Khalik. Ha? Makhluk ora wujud ing dalam hakikat. Hakikate sing wujud niku khol. Khalik. Ngoten lho. Makhluk kabeh niku sifate Gusti Allah sing jenenge sifatul af. Sifat penggawe ini Gusti Allah, wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Ngoten lho. Lah ni sifat af'al niku ora gandeng ya ora pis, ora pisah. Ngoten. Dadi aja mbayangno Allah dengan lafaz Allah niku musyrik niku. Iso kafir niku. Nggih. Nah, terus wonten malih ati Allah duduk lafaz ya duduk dhamir duduk zat terus wonten mari sampun al-fatihah. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله بسم الله الرحمن الرحيم.